bukan hanya semboyan, bukan hanya jargon, ora ming sebutan, ning perilaku kehidupan. Ora ming tampilan luar tok, ning jeronan, understand? Gampangane mboten ming bungkus, ning isi niku takwa. Isi karo bungkus niku penting pundi? Ya padha pentinge. Nek ora ana bungkus ya ora ana isi kok. Ya padha pentinge, ning luwih penting isi. Bungkus menentukan penampilan, isi menentukan penilaian. Rumah yang megah, mewah, indah, kuwi mung bungkus. Isine apa? Keluarga yang sakinah, keluarga yang bahagia, keluarga yang harmonis, tentrem. Woi. Buku, kitab kuwi ya bungkus. Isine apa? Ilmu, pengetahuan, wawasan. Pesta pernikahan yang meriah, megah, biayanya mahal, kuwi mung bungkus. Isine apa? Cinta, kasih sayang, kesetiaan, pengertian, tanggung jawab. Ngerti apa ora to iki? Lah aku ngoceh ngenten iki, Abah Eko biasane ceramah, kuwi mung bungkus. Isine apa? Kenyataan. Sing diomongke kuwi cocok karo prilakune apa ora? Lho nggih, kula ngoceh ngenten iki mung bungkus. Isine apa? Kenyataan. Rezeki macem-macem, duit kuwi mung bungkus. Isine apa? Barokah. Ketentraman. BH kuwi bungkus. Loh. Gek panitia iki gawe acara sing kaya ngene gebyare didukung 18 sound system. Tepuk tangan untuk paguyuban sound system Karang Pandan Pasoka. Matur suwun, kompak. Tepuk tangan sekali lagi untuk Pasoka. Juga satunya Margo Mulyo Rijing Son. Matur suwun, keren sone apa meneh gratisan, tambah keren. Semoga-moga tambah barokah. Loh, iki yo ming bungkus. Nggih panggung semene gedene iki. Bungkus. Ih, dhuwur-dhuwur iki. Gebyar kaya ngene iki ming bungkus. Isine apa? Hikmah, manfaah, barokah. Gek rampung nggih kegiatan sing gebyare kaya ngene iki wonten asare mboten, wonten labete mboten. Engko gek mung entuk gebyare tok. Ming entuk rame-ramene tok. Ya tiwas bondo ra rupa. Mula ngeten iki ana selawat, ana zikir, ana donga kanggo nggayuh barokah supaya ngene iki ora ming menang gebyare tok. Gek rampunge kegiatan ada perubahan menjadi lebih baik. Masyarakat niku nampi ilmu, nampi hikmah, nampi maslahah, nampi barokah. Orang ming keren, acarane rame, jamaah kebak. Lah nek pengen rame gampang, balai desamu obongen ra rame. Wong gawe acara kok pengen rame-rame. Sing luwih penting nggih isine, mutu, kualitas. Sekarang udah saatnya kita bicara standar mutu, standar kualitas. Ora ming sekedar rame-rame. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Lah nek ming tujuane rame-rame, rampung acara mboten enten labete, rugi. Wong ngene iki bondone ya akeh. Coba nek ora percaya diitung panggunge pira, sound sisteme pira, keamanane, konsumsine, korike, MC-ne, solawatan santri manjunge. Akeh iki biayae nek diitung total.
Apa? Nah, kuwi ora usah dibahas. Lha wong bondone akeh kok ora ana labete, rugi. Mula takwa niku isi. Takwa adalah perilaku kehidupan. Lah ekspresine wonten pinten? Paling boten wonten gangsal. Lah kok gangsal? Lah wong menek. Wau lak kula tawani jenengan, milih menek blimbing apa trima lir-lir? Astagfirullah ora nyaut tok. Iki Jawa to gibas to jane wong-wong ki? Milih menek blimbing apa trima lir-lir? Lah jenenge menek blimbing. Blimbing wi buah sing liringane 5. Ngono lho, mula sing dipenek kudu 5. Mergo blimbing kuwi buah sing liringane 5. Ya ana sing liringane 3 mergo sing loro dikrokoti abahe ko. Lah liringan 5 ki apa wae? Mau iki kriteriane wong takwa sing dicawisi swarga. Allahumma sholli ala Muhammad. Nomor setunggal. Aku arep pindah, aku ben diteruske abahe ko. Sapa ngomong larang kono kowe. Kowe ora usah banding-bandingke. Ora ilok ngono kuwi. Ya luweh tua aku, luweh profesional aku iki lagi bocah gek ngisore. Innahum kanu qabla dzalika muhsinin. Nah, mereka penduduk surga dulu waktu di dunia adalah muhsinin, orang-orang baik. Maka tugas utama kita hidup di dunia ini adalah berjuang jadi orang baik. Jangan hanya sekedar baik. Ayo melu nyaut, berjuang jadi orang. Jangan hanya sekedar, jangan cuma agak. Ora patek semangat sampean kari nyaut baik lek kok abot temen. Jangan sekedar, jangan hanya agak, jangan cuma lumayan, jangan pura-pura, apalagi sok, tapi harus benar-benar. Makasih. Sehingga kita hidup harus terus melakukan perbaikan menuju kebaikan untuk bisa meraih yang terbaik. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, orang baik itu orang yang seperti apa? Mangke saged diwaos ten ngene surah Ali Imran ayat 134. Surah napa, Bu? Alhamdulillah wong kene do hafal-hafal nggih. Surat napa? Alhamdulillah. Kene iki do hafal-hafal Quran wong kene. Sinten muhsinin, orang-orang yang benar-benar baik. Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad-dharra'i wal kadhiminal ghaidh والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس. Dan ayat ini ditutup dengan wallahu yuhibbul muhsinin. Allah sangat mencintai muhsinin, orang-orang baik. Kita harus berusaha merebut cintanya Allah. Sederek-sederek kula Karang Pandan harus pandai merayu Gusti Allah agar Gusti Allah benar-benar mencintai kita. Sehingga nanti hubungan antara kita dengan Allah ini saling mencintai. Yuhibbuhum wa yuhibbunah. Allah mencintai mereka,
mereka juga mencintai Allah. Nanti sampai kita pada tingkatan walladzina amanu asyaddu hubban lillah, dan orang-orang yang beriman sangat amat dahsyat cintanya kepada Allah. Nah, untuk meraih cintanya Allah, menjadi muhsinin, bagian pertama, kriteria pertama dari orang takwa yang disediakan surga, paling tidak yang harus kita lakukan adalah 3 hal. 1, alladzina yunfiquna fis-sarra'i wad-dharra, suka berinfak, suka sedekah, baik di waktu lapang maupun di waktu sempit. Siap nggih? Harus siap. Sedekah di waktu lapang, sedekah di waktu sempit, sedekah di waktu gampang, sedekah di waktu sulit. Halo? Saman jawab siap nggih? Woi. Berinfak di waktu lapang, siap? Berinfak di waktu sempit, berinfak di waktu gampang, berinfak di waktu sulit, berinfak di waktu lodang, berinfak di waktu sakit. Nih, jawab sing banter. Berinfak di waktu duwite akeh, berinfak di waktu utange akeh. Lho wong takwa kudu selalu siap. Nun sewu. Kalau berinfak, bersedekah di waktu lapang, di waktu gampang, orang gumun. Akeh wong iso. Sing angel kuwi berinfak di waktu sempit, bersedekah di waktu sulit. Bapak Ibu, kalau berinfak, bersedekah di waktu lapang, di waktu gampang, di waktu sugih, di waktu sehat, di waktu akeh duit, orang gumun, akeh wong iso, wong situasine gampang. Panen pelem, gek ndadi sak pirang-pirang, ditebaske ora payu, didol ora payu, terus dindum-dumke tanggane. Ranggumun. Wis gaweane wong Karang Pandan. Nek didol ora payu nembe dindum-dumke. Hoi. Dodolan gorengan mulai isuk sampai jam 10 bengi wis ora payu, ora ngentekke, diparing-paringke bocah-bocah, diparing-paringke wong. Ranggumun kuwi jenenge infak di waktu longgar, infak di waktu gampang. Ranggumun. Gek dagang batine akeh, entuk tunjangan sak pirang-pirang, terus berbagi. Ranggumun. Kuwi jenenge infak di waktu lapang, infak di waktu gampang. Lah wong takwa iki gelem infak, gelem sedekah bukan hanya di waktu lapang, bukan hanya di saat gampang, tapi di waktu sempit, di saat sulit tetap infak, tetap sedekah. Contoh, jenengan ki nggak ada duit, ming 200.000. Duite jenengan ya ming kuwi tok, wis ora ana liyane. Gek jenengan dhewe nggak ada kebutuhan sing penting mendesak. Terus ana tangga jenengan mara, yu aku tang duwite yu arep tak nggo sontek 200.000 yu. Wani ngeculke mboten? Duitmu ya ming 200.000 kuwi. Gek sampean duwe kebutuhan dhewe penting mendesak, ana tanggamu arep sontek ra duwe duit, terus utang kepara njaluk wis. Wani ngeculke mboten? Ya angel mlebu swarga.
Lho nek wong takwa berani dia mengeculkan. Alah wis kadung mengeculkan. Kok berani? Karena yakin dengan jaminan Allah. Nek wong takwa wani ora nganggo wedi, ora nganggo kuwatir. Gek enenge mung 200.000 tok duwe kebutuhan dhewe, mendesak penting, ana tangga mbutuhke, pas 200.000 culke. Wani nek wong takwa. Lho ngono kuwi wong nek takwane tipis ya ngono kuwi. Nek wong takwa wani, kenapa? Karena yakin dengan jaminan Allah. Pasti engko digenteni karo Gusti. Wes saiki tak kei gambaran sederhana sampean lek mboten percaya. Hoi. Ya Allah, piye ya ngekei pahaman wong sing ayu tapi kok ngene iki misale kok enten pembagian sembako apa pembagian berkat, gek lek maringi diurut keng mriko. Didumi panitia diurut keng mriko setunggal. Ngapunten, wong siji entuk jatah siji. Terus giliran ten ngajengin jenengan niku enten berkat, enten sembako. Ngoten niku jenengan geser apa jenengan dekepi mawon? Kok wani geser wong jatahmu mung siji? Mergo jenengan ngertos nek tanggamu yang mbutuhke, tur jenengan yakin stoke panitia kathah. Kita geser mesti aku entuk. Cetha apa ora to iki? Lho, jatahe wong siji entuk siji. Ki begitu ana sembako ning ngarepe jenengan, ana berkat ngarepe jenengan, jenengan wani geser kok. Mergo jenengan ngertos lek tanggane yang mbutuhke, tur jenengan yakin stoke panitia kathah. Demikian pula jenengan nyekel duit 200.000. Jenengan kok wani geser mergo tanggane jenengan butuhke, jenengan yakin stoke Gusti Allah kathah. Kok guyu? Halo? Paham apa ora to iki? Kaya ngeten misale. Wonten tamu ten daleme jenengan. Gek tamune ngelak. Endi ngujuke? Nggih, pun. Jenengan aturi ngunjukan. Terus diunjuk kalih tamune. Bismillahirrahmanirrahim. Gek umpama sangken ngelake tamu, geleng ngunjuk ditelaske nganti koret-koret sampai tetes terakhir. Sebagai tuan rumah yang baik, ngerti nek unjukane telas gelase kosong, ngoten niku dinapake. Sapa ngomong dibanting? Rak dijoki meleh to. Malah nek perlu dijukukke gelas sing luwih gedhe. Gusti Allah yang ngono. Iki kok ana wong Karang Pandan ki tak titipi rejeki. Kok wani to. Kok wani to dientekke kae. Nggo bocah yatim, nggo fakir miskin, nggo masjid, nggo pondok pesantren, sampai entek kae. Dijoki melih karo Gusti Allah. Diparingi sing luwih akeh. Mulane wong infak, wong sedekah itu di samping mensyukuri nikmat yang sudah ada juga bermakna memancing datangnya rahmat dan nikmat yang belum ada. Padha karo wong mancing kae Bapak Ibu, wani ngguwak cacing mergo duwe harapan arep entuk apa? Iwak. Cara wong mancing ngono jenengan pengen entuk iwak cilik apa gede? Ya kok ya waras kabeh ya. Lah nek pengen entuk iwak gede kira-kira umpane kuwi cilik apa gede? Lah nek guaken cacing 100.000 200.000 engko entuk kakap 100 juta 200 juta. Nek cacingmu ming 1.000 2.000 mau sing mbok cemplungke pira? 2.000 entukmu ya wader.
Entuk iwak cetul iki lho. Wis 2000 duweke lencu. Kuwi lho kudung coklat iki lho. 2000 duweke lencu diuntel-untel. Halo? Leh, Bu, nuwun sewu, Bu. Wong mancing kae wani ngguwak cacing mergo harapan entuk iwak. Kuwi berarti rak mantep to. Karo kali percaya. Mosok karo Gusti Allah ora percaya. Kowe mancing nang Bumblang, mancing nang Blumbang, mancing nyang kali kae wani ngguwak cacing mergo harapan arep entuk iwak. Mosok karo Blumbang karo kali wae ngandel percaya, karo Gusti Allah kok ora ngandel ora percaya. Kaya petani kae lho, wani ngguwak bibit jagung nang gone sawah kae. Wani ngguwak bibit pari nang gone sawah kae, sak kilo 2 kilo diguwak mergo yakin entuk sak ton 2 ton. Lah karo sawahe percaya, mosok karo Gusti Allah ora percaya. Maka maaf, sekarang banyak orang yang sudah percaya sama Allah tapi belum berani menaruh kepercayaan penuh kepada Allah. Para on-on sekalian, banyak orang yang sudah percaya sama Allah tapi belum berani menaruh kepercayaan penuh kepada Allah. Ayo aku saiki takon, jenengan percaya mboten lek wong infak niku bakal diparingi balesan tikel-tikel kalih Gusti Allah? Percaya mboten? Lah napa sampun dipraktekne? Lih, niku namine percaya kepada Allah tapi belum berani menaruh kepercayaan kepada Allah. Aneh, padahal no BMT berani menaruh BPKB, berani menaruh sertifikat. Kowe luwih percaya bang timbang Gusti Allah. Mbuh paham ora diomongi ngene iki? Paham nggih? Bapak Ibu adik-adik sedaya jamaah ngeten niki belajar kae le jenengan ki yen purun infak, purun sedekah, mangke donyane jenengan niku berkah, sehat. Kula sering gambarke ibarat air, ibarat banyu kuwi, kalau dia dialirkan terus, maka air itu akan tetap bersih, bening, jernih, dan menyehatkan. Karena air itu mengalir. Duitmu ini nek mengalir, nggo masjid, nggo pesantren, nggo bocah-bocah yatim, nggo fakir miskin, duitmu ya tetap bersih, jernih, bening, dan sehat. Lah air kalau tidak mengalir pasti basin. Bahasa Inggrisnya the banger and the badek. Dadi peceren, akhirnya metu getu-gete dadi sarang penyakit. Duit tak terima mbok tumpuk-tumpuk. Basin dadi peceren, mengandung uget-uget dadi sarang penyakit. Understand? Muga-muga sing medit-medit ki sadar. Lho, ngene iki lek diaturi ngene. Wong nek diparingi niku digengken matur. Moh kurang banter. Wong nek diparingi niku digengken matur. Matur suwun terus ndongake sing maringi, jazakumullahu khairan katsira. Mugi-mugi Gusti Allah maringi balesan dateng sampeyan kelawan balesan kang bagus tur akeh. Lha iki kan ilmu to. Wong yen diparingi kae di samping matur suwun ken ndongake jazakumullahu khairan katsira, mudah-mudahan Allah membalasmu dengan balasan yang
lebih baik dan lebih banyak. Ini artinya apa? Orang yang memberi itu pasti akan mendapat balasan dari Allah dengan balasan yang lebih baik dan lebih banyak. Yakin apa mboten? Nek mboten yakin syahadat melih sampean. Lho niku wis ilmu kok. Ilmu. Dadi wong niku nek infak, wong niku nek sedekah mesti diparingi balesan Gusti Allah, balesane langkung kathah, balesane langkung sae. Ngene iki nek wong sing pelit ya ngono, ya ndi ceritane. Kabeh kiai wis ngono kuwi cangkeme. Nganti kiai dicangkem-cangkemke kae. Jere nek disedekahke kae tambah akeh, tambah gedhe donyane. Nyatane aku ndek dhuwit 1 juta kae tak jariyahke masjid 300.000 ya karek 700. Kiai ra iso matematika. Lah wong disedekahke kuwi dikurangi dilongi apa ya ana critane dikurangi kok dadi akeh. Le segara kae bendina dikurangi iwake dikuras ribuan ton. Apa ana segara kentekan iwak? Tambah akeh, tambah akeh, tambah akeh iwake kae. Masa dikurangi kok tambah gede? Ya apa ana critane dilongi kok tambah gede? Lah bocah sunat kae. Lah bocah sunate kawitane barange rak cilik mengkeret to kuwi. Wong disunate sampai diodot-odoti ngono. Diketok del bar kuwi delok dadine ndelonteng koteng-koteng. Wes nomor 1 niku waduh ora rampung iki. Nomor 2. Wal kadhiminal ghaidh, mampu menahan amarah. Iso ngampet kanepson. Mboten nesunan, mboten murang-muringan, mboten ngamukan, tapi mempunyai kesabaran. Memang Bapak Ibu melakukan kebaikan itu harus didasari sabar. Bareng. Wis nglakoni apik apa wae kudu didasari soalnya ngeten. Sampeyan apik nyang wong kuwi urung karuan dibales apik. Kalau enggak didasari dengan kesabaran, enggak jadi kebaikan. Wo sampean ki apik nyang wong urung karuan dibales apik. Kadang ana wong iku diapiki bola-bali, balese elek. Wonten apa mboten? Ana iki wonge saiki lungguhe sembujung wonge. Makanya maaf, sampeyan kalau berbuat baik kepada orang lain, jangan pernah berharap dibalas kebaikan oleh orang itu. Kecewa sampean? Kecewa? Nggih. Guru maringi ilmu ten murite. Guru mulang murite niku rak malingi ilmu to. Lah kok gurune berharap dibalas ilmu karo murite? Kecewa, mergo ora ngira murite iso bales ngekeki ilmu. Halo? Orang tua membiayai pendidikan anak mulai pos PAUD, playgroup, TK, SD sampai lulus perguruan tinggi. Lah kok berharap dibales sama anaknya? Mesti kecewa. Ra mungkin anak balekno ragate. Leres napa mboten? Wes ngene wae, saya memberi ceramah kepada penjenengan semua. Lah kok saya berharap dapat balasan ceramah dari jenengan? Ra mungkin. Rayo kecewa toh. Mulane wong urip bermasyarakat niku kudu akeh sabare. Cobi aku takok dijawab, ngapunten Bu, jenengan ngadepi tangga-tanggane jenengan niku kathah le syukur napa kathah le sabar? Sing banter jenengan ngadepi sederek jenengan piyambak niku kathah le syukur napa kathah le sabar? Ngadepi anak kathah syukur napa kathah sabar? Bu, jenengan ngadepi bojo kathah syukure napa kathah sabare? Lebih sering dipuaskan apa dikecewakan?
Jujur lebah. Lah nggih lah nek mboten gadah kesabaran ora sida dadi apik. Soale ngene. Masyarakat ten pundi mawon pasti ada 3 tingkatan. Kalau dalam bahasanya surat Fatir itu salah satu ayatnya ana sing zalimul li nafsih, ana sing muqtasid, ana sing sabiqum bil khairati biiznillah. Ngapunten Bapak Ibu, wong diapiki niku, wong diparingi, wong diapiki niku wonten sing sabiqum bil khairati biiznillah, cepat berbuat kebaikan dengan izin Allah, membalas lebih. Diparingi sepisan ku leh bales maringi nganti ping 3, ping 4, ping 5. Tapi jarang ngeten iki. Nek ora wong sing model ngene-ngene iki. Nih, ditulung sepisan leh nulung bola-bali. Dibantu sepisan, leh bales bantu bolak-balik. Niku sabiqum bil khairati biiznillah. Wonten sing muqtasid iki bales padha ngimbangi, ditulung sepisan ya balik nulung sepisan, dibantu sepisan ya bales bantu sepisan, bales padha. Wonten sing zalimul li nafsih, menganiaya diri sendiri, diparingi ora bales. Niki sing paling akeh nggone Karang Pandan. Hoi, diteruske mboten niki. Zalimul li nafsi niku ngoten niku. Dibantu bola-bali ora gelem bantu, ditulungi bola-bali kene kesusahan ora bales nulungi. Niki sing zalimul li nafsi, yang paling membutuhkan kesabaran ekstra. Paling sekeco niku hubungan kalian sabiqum bil khairati biiznillah. Wong yen diparingi leh bales maringi bola-bali. Wong yen dibantu leh bales bantu berkali-kali. Niku paling seneng. Contoh wong tua, khususnya ibu. Anak kok maringi ten ibune. Niki ibu niku leh bales ora karo-karuan oke. Nggih napa mboten? Kalau cinta ibu ten anak niku mboten enten bandingane kok. Contoh paling gampang, lek nuju bodho ngoten nika. Anake kerja ning Jakarta, mudik bodo-bodo sowan ibuke. Nah paling-paling anak sowan ibuke nggawa apa to? Gula 2 kilo, minyak goreng 2 kilo, roti kaleng sing tanggung kae 1, kowe dibuka segele dijukuk wafere kok. Ambek dhuwit diwadahi amplop 300.000. Ning anak 6 digawa kabeh. Tekan omahe ibuke gayane maringi gula 2 kilo, minyak goreng 2 kilo, roti kaleng tanggung 1, ambek amplop isine dhuwit 300.000. Wis dimuasake ra karo-karuan, dibelehke pitik, tukoke sate, tukoke buah, wis bathi iki cara hitungan. Sembarang barang disuguhke kae saking bungahe ibuke kae. Engko bareng arep bali kae anak 6 disangoni kabeh 200, 1 juta 200. Bathi wisan. Kue bagasi mobil kebak, apa sing ora digawa? Beras sak ketane digawa, kelapa sak degane digawa, tewel sak nongkone digawa, pitik sak kandange lho digawa. Wanakan kucingnya dicangking kok. Sek sedek blesekne kae. Bathi bareng anak wis bali ning Jakarta, ibuke ning terase omah karo lenger-lenger. Alhamdulillah rampoke wis minggat. Lho memang sayange wong tua ning anak, ketok anake mulih kuwi senenge ra karuan, roh putu-putune senenge ra karuan, padahal nggo nyangoni putune iki direwangi adol-adol. Nggih napa nggih? Kuwi mulane bener, cinta paling tulus di dunia ini ya cinta ibu kepada anaknya, kasih sayang yang enggak ada tandingannya. Sampai ono lagune kok kasih ibu tak terhingga. Hanya memberi
Tak harap kembali menyinari. Lho tenan makanya selawase. Anak ora bakal iso bales jasa nanggone wong tua. Selawase. Lho wong tua ngrumat anak suwe tur ikhlas, anak kadang gelem ngrumat wong tuane mung sedelok tur ora patek ikhlas. Lha wong tua tau gembol anak ora tau gembol wong tua kok. Wong tua petentengan ngeden ngetoke anak ora tau petentengan ngeden ngetoke wong tua kok. Lho, wong tua ngrumat anak kuwi sing diinti-inti uripe anak. Lah nek anak ngrumat wong tua mek karo ngenteni. Wong tua siap ngenteni lorone anak, anak orang ngira gelem kon ngenteni lorone wong tua. Ki wong tua duwe anak kok awake panas kae leh nangis wengi ra turu kae. Ya Allah Gusti, kula mawon sing gentosi sakit Gusti, pokoke anak kula gek nang sehat. Nggih napa nggih? Ayo jal saiki ibumu pikun, kowe apa gelem genteni? Ya Allah kula mawon sing gentosi pikun ibu, ya Allah, kula gek nang waras, sing penting buke sadar. Kula mawon sing pikun. Sampeyan misalnya duwe anak cilik awake panas, irunge buntu, kebunton umbel, ra iso ambekan, dinapake, Bu? Umbel lho disedot. Ayo genten saiki bapakmu irunge meler kae. Pak rene Pak tak dilatane Pak ngono. Nomor loro, duh ra rampung iki. Muqtasid iki hubungan saling kaya karo tangga niku lho, karo tangga hubungan lung tinulung, gentenan, jenengan nggadah damel, mantu, terus ana tanggane jenengan nyumbang. Giliran tanggane jenengan sing badhe nyumbang niku nggadah damel nyunatke, kira-kira jenengan buka catetan napa mboten? Kok. Iki muqtasid, gentenan. Biyen disumbang 200 saiki mbalekke ya ditambahi to Bu kok. Ya 250 apa pira ngono kok. Halo? Nggih, termasuk karo bojo ku ya muqtasid. Ngono Bu. Bapak mohon maaf Bapak. Kenapa pelayanan istri kurang baik? Ya karena pemberian Bapak kepada istri kurang baik. Kenapa servis istri tidak memuaskan? Ya karena belanja Bapak juga tidak memuaskan. Cocok Bu? Bapak kalau ingin istri Bapak luar biasa sama Bapak, Bapak juga harus luar biasa sama istri. Kalau pengen dimasakin yang enak, kasih uang belanja lebih. Belanja 20.000 njaluk sate. Ya sandalmu diiris-iris disujeni. Bapak kalau pengen punya istri cantik, beri hak untuk bermake up, beri hak untuk berhias, kasih duit untuk beli make up yang bermerek, nanti istrimu cantik. Terima mbok parut ke genteng kuwi. Pengen bojo ayu ra diragati. Bapak kalau pengen punya istri pinter, ya kasih ilmu Pak, ajari istrimu. Kalau pengen punya istri yang solihah, kalau pengen istrimu solihah, ya didik agama yang bener Pak. Loh, ibu juga gitu. Kalau pengen dapat uang belanja lebih, berikan servis yang oke, berikan pelayanan terbaik. Ngapunten Bapak, ngapunten. Bapak niku lek ngomongnya kepenak, ibu ngomongnya nggak kepenak Pak. Lah wong lanang ngomongnya ora kepenak, wong wedok yo nyelekit nggih Bu nggih. Coba wong lanang nggih ngomongnya, Dek. Sepurane ya Dek,
Aku ki yo pengen nyenengke sampean, pengen bahagiake sampean, pengen bungahke sampean. Tapi kok aku urung iso ya Dik, sampean sing sabar dadi bojoku ya Dik ya. Aku urung iso bungahke sampean, sepurane Dik, sampean sing sabar dadi bojoku. Wong wedok kok ngomongke ra kuwenak. Pak, wis aja ngomong ngono to, Pak, tambah ndrodok atiku. Sangku ora kepengin sing aneh-aneh kok, Pak. Aku ketok sampean seger kuwarasan, wis lega atiku. Aku ki wis matur suwun, Pak, dadi bojo sampean, matur suwun sampean gelem ngrabi aku. Lho umpama sampean ora gelem ngrabi aku terus sapa sing kolu karo rupaku to, Pak? Pak. Ngono. Wong lanang ngomongane gatel ati, wong wedok ya luwih nyelekit. Dek. Tak pikir-pikir aku dadi bojomu ki kliru kok, Dik. Salah aku dadi bojomu. Mosok seprono seprene kok ora tau ngrasake seneng. Ki wong omah-omah model apa ki? Kleru tenan kok aku dadi bojomu ki jan kliru tenan. Jere sing wedok, ngomong apa? Ngomong apa? Ngomong apa terus ke rumangsamu aku kesenengan ngono apa piye dadi bojomu? Aku ki ya wis suwe ngempet. Aku aja sakingan wis kulino nyawang rupamu ya sawanen aku. Iki hubungan lho piye maksude? Arep pindah aku sayang. Hubungan saling sing paling roro ki nek urusan karo zalimul linafsih. Wong sing diapiki mbalese elek, diparingi wis diapiki bola-bali gek orangnya orang rumangsani, nggak tahu diri, nggak tahu balas budi, malah menyakitkan. Iki jenenge air susu dibalas dengan air bertepuk sebelah, ditulung malah dikeiatin rogoh. Kau yang mulai, kau yang berjanji, kau yang dadine piye? Ya nasib, mengapa begini? Contone anak nyang wong tua. Ya anak ki diragati ra karuan karo wong tuane, dididik mulai cilik, dirumat mulai cilik, digedhekke, diragati, dibiayai gek wong tuane polahe, kadang nganti adol tanah, adol sawah, nggo nyekolahke anak, nggo nguliahke anak. Cobi bareng anak wis sukses, dadi wong gedhe, entuk pekerjaan, bayarane akeh, tunjangane akeh, terus wis rabi omah-omah dhewe. Kira-kira anak lanang sing dimodali, dibiayai, diperjuangno wong tuane ra karo-karuan kuwi luwih mentingke wong tuane napa bojone? Umpama bojone karo ibune kok gegeran, kira-kira anak ki luwih mbelani wong tuane napa mbelani bojone? Umpama ibuke ki pas dolan ning omahe, seneng kerasan ibuke dolan ning omahe, bareng entuk sewulan bojone grundel wae, akhire gegeran bojone karo ibune. Kira-kira sing diolehke karo anak lanang kuwi bojone apa ibune? Padahal sing rekoso nomor loro, iki urung rampung Bu nembe setunggal. Nomor kalih, kanu qalilan minal laili ma yahjaun. Mau liringane rak gangsal to kriteriane wong takwa niku. Sing nomor kalih, kanu qalilan minal laili ma yahjaun. Mereka penduduk surga dulu waktu di dunia kalau malam tidurnya sebentar, yen dalu sarene namung sekedap. Tidur malamnya hanya sedikit. Ngapain? Buka status, story, Facebook, IG, scroll TikTok.
TikTok. Mboten kaya jenengan. Malam tidurnya sedikit tapi yo chattingan, Facebookan, IG-an, TikTokan. Wonten sing ngoten niku. Wonten kudu ngireng. Loh, lah apa kalau malam hari nggak istirahat? Loh, Allah memang menciptakan siang untuk cari ma'isyah, wa ja'alna an-nahara ma'asya, wa ja'alna al-laila libasa, malam untuk istirahat. Tapi bagi orang bertakwa yang ingin bisa mendapatkan surga itu butuh modal banyak. Kalau hanya mengandalkan siang, rasa-rasanya kurang. Maka harus dilembur malam hari. Ngene Bu, sampean ki umpama gadah kebutuhan kathah, no butuhane niku kathah. Sama nek kerja biasane esuk jam 7 tekan jam 4 sore. Pas duwe butuhan kathah, ditawani lembur kira-kira purun apa mboten? Ya seneng wong butuhane kathah. Ya pengen entuk tambahan ya kudu gelem lembur. Lah niki sangu tenggene akhirat niku kathah. Lek mboten dilembur, kira-kira ora cukup sangune wong Karang Pandan. Wong awanmu ya wis ming ngono kuwi. Cobi ibu-ibu nek awan kae kathah pundi leh ngamal karo leh ngomel. Sing banter kathah pundi amal soleh karo amal salah. Ibu kathah pundi neh wiridan karo rasan-rasan. Kathah pundi leh poso karo leh dosa. Woi, kathah pundi leh taat karo leh sambat, kathah pundi leh nrimo karo leh ngersula, kathah pundi leh sembayang karo leh mblayang. Lha wong awan wis ora karo-karoan kok, mulane ayo nek bengi lembur. Paham apa ora to iki? Melakukan amaliyah malam hari. Napa mawon? Ya nek menurut petunjuke Quran niku pertama tahajud. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa ayyab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Langkung-langkung sing pun sepuh umur 50 tahun munggah niku rasa-rasane mboten saged kok tilem mapan jam 8 terus orang ngelilir babar pisan tangi-tangi subuh tanpa ngelilir mboten saged. Mergo rumangsa istirahate wis cukup, yen ora ngono kepuyuh. Leres napa mboten? Lho niku rak teguran saking Gusti Allah to. Lek umurmu ki wis luwih teko 50, kowe nek bengi kae ora mungkin turumu kok iso tanek angler tanpa ngelilir. Mesti digawe ngelilir karo Gusti Allah supaya nggo lemburan. Ngono tangi yo ming piece of the chur and piece of the yes. Saman digawe ngelilir perkara kudu nguyuh kuwi supaya gelem salat. Halo. Ayo golek amal lemburan. Paham napa mboten? Nambahi wektu nggo lemburan. Kula ceramah ngene iki tak tambahi yo ben entuk lemburan kok. Halo. Paham nggih nomor setunggal niku? Nomor kalih yatluna ayatillahi ana al-lail. Membaca ayat-ayat Allah di keheningan malam. Baik ayat kitabiah Al-Qur'an maupun ayat kauniyah. Fenomena dan gejala alam. Diambil ilmu dan hikmahnya. Pun leh dalu maca Qur'an ning lirih-lirih mawon. Ampun ngantos ngganggu tiang istirahat. Ngoten nggih? Nggih. Lah nomor 3 napa? Niku sing biasane sampean damel pujian, zikir wengi engkang nek bengi damel zikir. Nyekeli tasbih nanti puter wer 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 sulastri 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 wer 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 sumiati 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 wer sukiyarti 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 wer sunarti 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 wer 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 sulika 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 wer wer supia supia.
Wes. Waktune sing mboten nyekapi Bu, nyun pangapunten. Kanu qalilan minal laili ma yahja'un. Nomor 3, wabil ashari hum yastaghfirun. Kiliringan sing nomor 3 kriteriane wong takwa sing dicawisi swarga, dan di waktu sahur mereka banyak beristighfar. Waktu sahur niku waktu sakderenge subuh. Berarti wong takwa niku tangi negasi. Leh tangi mboten usah ngenti diobrak karo muadzin. Woi. Mboten usah ngenteni diobrak kalih sing azan as-sholatu khairum minan naum. Ning sakderenge niku waktu sahur niku pun do tangi do istighfar. Lho iki pengaruh kanggo jagat Bu. Jagat biyen aman, mboten kaken musibah, mboten kokean bencana. Berkah uripe menungso merga napa? Biyen niku kathah tiyang leh dalu do tangi do istighfar. Gek biyen dereng katahan hiburan, dereng katahan godaan macem-macem. Listrik mawon dereng wonten. Wong biyen niku sore-sore lak wis do turu to Bu. Mulane wong biyen anake akeh-akeh. Lah kan sore wis turu, dadi wengi iki mbok iso ping pira ngono. Nek istighfar kuwi lho, nek istighfar kuwi ngono. Hoi. Ya Allah, ora dikatekke aku. Lah saiki kok kathah bencana donya kok ora karo-karuan kahanane ngene iki. Lah kiai-kiai apa ya apa ora do gelem istighfar kae. Bu, kiai-kiai iki nek bengi ya do istighfar. Tapi sik kalah jumlah karo sing utak-utak HP kuwi lho. Kalah karo sing ajep kae. Lah kiai-kiai bunyai kae nek dalu ya do tahajud ya do istighfar. Nggo tumbalen donya kae. Tapi kalah jumlah karo sing do maksiat. Hoi. Lho wong kene gelem tangi kae do ngenteni diobrak karo sing azan kae. As-sholatu khairum minan. Niku artine napa? Salat iku luwih apik timbang sing banter, salat iku luwih apik timbang. Tapi kanggone wong Karang Pandan turu kuwi luwih penak timbang. Mestine rak salat kuwi luwih apik timbang. Tapi kanggone wong Karang Pandan turu kuwi luwih penak timbang. Mulane nek krungu as-sholatu khairum minan naum kae wong Karang Pandan akeh ndi sing budal jamaah subuh nang masjid karo sing turu. Berarti masjid-masjid Karang Pandan ki nek subuh akeh ndi wonge karo cagake. Berarti sok sing mlebu swarga apane? Hoi. Ya Allah, waktune sing mboten nyekapi, sakjane keterangane sik kirang kathah. Lah waktune ora nyukupi kurang ya kapan-kapan ngundang melih to. Pokoke ya yo ki wis lembur iki. Nek wengi kae do istighfar, nggih. Nggih. Wes. Wa fi amwalihim haqqul lis-sa'ili wal mahrum. Dan pada harta kekayaan mereka ada haknya orang yang meminta atau orang yang membutuhkan tapi enggak mau meminta karena menjaga kehormatan dirinya. Wong takwa kuwi sadar rezeki hasil kerja keras itu tidak semua adalah haknya, tapi ada hak orang lain yang harus disalurkan. Yang didapat itu bruto, pendapatan kotor. Yang boleh dipakai itu yang neto, yang sudah bersih. Dari kotor menuju bersih. Nah ini ada proses namanya zakat, namanya sedekah, namanya infak. Dan itu betul-betul disalurkan.
Wong mukmin ki resikan. Lho wong diparingi rezeki karo Gusti Allah kok didekemi dhewe, dimbat dhewe, ora ditokke zakate, ora ditokke sedekahe, kuwi padha karo ana wong disuguh lemper, dimplok sak godhong-godhonge, sak biting-bitinge. Wong apa jenenge? Gragas. Halo? Lah wong disuguh gurame kok dikemah-kemah sak ndas-ndase, sak ririne, sak buntut-buntute, sak telek-teleke dimplok. Wong apa jenenge? Aja dadi wong celutah, aja dadi wong gragas. Suguhi klopo ora mung diombe duduhe, degane ora mung dipangan klopone. Dikerokoti sepete, dikelethaki bathoke. Nek perlu dilonjor sak janjange. Hoi. Hoi. Lek wonten wong njaluk diparingi nggih. Nggih apa? Ana wong ngamen sopan-sopan lagek ngunekke gitar jreng prei. Mbok kei kesempatan setengah lagu apa piye pe unjuk kebolehan kok lagek jreng prei. Nemen sampean ki. Ana wong nyuwun sak welase rene meneh. Rasa guyu kelakuanmu yang ngono kuwi kok. Atau orang yang tidak minta tapi membutuhkan. Kenapa enggak mau minta? Menjaga kehormatan diri. Di sekitar kita pasti ada Bapak Ibu orang yang sebenarnya sangat membutuhkan. Tapi karena dia menjaga kehormatan diri, mboten purun jaluk-jaluk. Di sekitar kita pasti ada. Cari itu jenengan paringi. Ngoten niku mangken jenengan entuk ganti sing masyaallah turah-turah Bu. Asli jenengan maringi tiyang nek mboten dibalekke niku mangke Allah sing balekke. Yakin niku. Lah nek dibalekke kalih tiyange alah paling balike padha. Gula 10 kilo yang balik 10 kilo. Kadang balike meng 9 mergo regane mundhak. Wis sampean maringi bocah yatim iki kira-kira bocah yatime balekke napa mboten? Allah sing balekke. Allah nek balekke tikel-tikel. Kula niki pun buktekke. Praktek nggih. Cobi jenengan maringi kiai. Jenengan maringi kiai niku kira-kira kiyaine balekke mboten? Ora ngira. Kuwi engko sing balekke Gusti Allah. Kok guyu to sampean ki? Engko sing balekke Gusti Allah. Ayo praktek. Ora wani ngono kok ya. Engko sing balekke Gusti Allah. Hoi. Terakhir, waktune sing mboten nyekapi, mangkane nuwun sewu kae wonten ngapunten nggih, rondo-rondo sepuh nika pun mboten wonten sing nanggung. Lha niku mboten njaluk-njaluk ning betahaken. Diopeni. Sing enom urusane wong iki. Sing sepuh kae. Nggih. Mangkane kula nyuwun pangapunten sanget. Kula nyuwun pangapunten sangat. Ada orang tua yang kepingin menyekolahkan anak, kepingin mondokkan anak ke pesantren, tapi enggak ada biaya. Mau ngemis-ngemis minta-minta, menjaga kehormatan diri. Enggak. Makanya kula nggih najan alit-alitan, nggih kula mencoba memfasilitasi bagi orang tua yang kurang mampu untuk membiayai putra-putrinya sekolah, mondok. Makanya tenggen kula pondok pesantren ini mboten bayar. Sekolah nggih mboten bayar SPP, malah diparingi seragam. Mangke ten pondok nggih kitab-kitabe ditumbaske. Maeme nggih diparingi. Sing yatim malah diparingi uang saku tiap bulan. Nggih karena ya sebatas kemampuan. Nggih berusaha untuk memberikan fasilitas dan kesempatan kepada orang tua yang kepingin nyekolah ke anak, mondok ke anak, tapi terkendala masalah biaya. Ayo bareng-bareng toh, yang punya kemampuan nih loh, yang punya kemampuan, monggo bareng-bareng. Wafil wes, ayo melu aku nek kurang. Wa fil ardi ayatun lil muqinin wa fi anfusikum afala tubsirun.
Dan di bumi ada tanda-tanda kekuasaan Allah bagi orang-orang yang yakin dan pada diri kalian sendiri. Ini artinya jangan hanya ngurusi orang lain sampai enggak ngopeni awake dhewe. Dadi wong takwa niku ya berjuang manfaat kangge umat, manfaat kangge wong liya ning ya ngopeni hake awake dhewe. Ngono lho. Jangan seperti lilin menerangi orang lain, menerangi lingkungan, tapi tubuhnya sendiri habis terbakar. Tahu-tahu mati. Uripe menggo berjuang, uripe menggo wong liya apa lair karo karoan, awake dhewe urung iso ngrasake manfaate, kedisian mati. Mulane wong takwa ki ya bukan hanya ngurusi eksternal, tapi yo mikirke internal. Wayahe ngaji, ngaji, wayahe istirahat ngono, wayahe ceramah, ceramah, wayahe rampung yo rampung. Duh. Hoi. Deh. Wayahe salat, salat, wayahe turu-turu, wayahe jalan-jalan, jalan-jalan. Wes. Ya wes. Sarung, ya wes endi sing njaluk sarung, gek ndang. Sing anak-anak dulu, anak-anak dulu, anak-anak. Anak-anak dulu, anak-anak dulu. Wah, kamu berdiri paling depan, paling pertama ini yang pakai baju merah. Udah di situ aja nggak apa-apa, Nak. Dan Nak, di situ aja nggak apa-apa. Ayo, salam dulu, ayo, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa sayang? Kois. Kois. Ini Kois dan Laila. Rumahnya mana Kois? Sapitan. Sambitan. Itu kecamatan mana? Karanganyar. Karangpandan. Kecamatan Karangpandan, Kabupaten Karanganyar. Karanganyar. Kois kesini sama siapa? Mbah. Sama Mbah. Lah ibunya mana ibunya Kois? Di Jakarta. Oh, lah ngapain di Jakarta ibu Kerja. Sama siapa kerjanya di Jakarta? Ayah. Ibu sama ayahnya di Jakarta. Iya. Terus Kois di rumah sama Mbah. Iya. Kois sendiri apa ada adiknya? Enggak ada, Dek. Kakak? Ada di Jakarta. Oh, kakaknya di Jakarta. Lah Kois kenapa kok nggak ikut ke Jakarta? Enggak apa-apa. Seneng mana di Jakarta sama ikut Mbah? Sekolah. Kois lo pengennya sekolah di sini apa pengennya sekolah di Jakarta? Di sini. Oh, seneng di sini. Ya udah di sini aja, nggak usah ikut ke Jakarta. Ayahnya kerja apa di Jakarta, Nak? Enggak tahu. Ayahnya nggak pernah cerita? Enggak. Enggak. Kamu nanti kalau udah selesai sekolahnya pengen nyusul ayah ke Jakarta enggak? Enggak. Enggak pengen kerja di Jakarta? Enggak. Pengennya apa pengennya nanti? Di rumah. Terus kerja apa nanti kok kalau udah dewasa? Enggak tahu. Kalau cita-citanya pengen jadi apa? Polisi. Oh ya udah jadi polisi aja. Pengen jadi polisi Pak Kapolsek. Nanti jadi anak buah Pak Kapolsek itu. Sekarang kelas berapa sekolahnya? 3. Kelas 3. Nanti pengen mondok enggak? Enggak. Kenapa? Yuk jadi polisi lulusan pondok kan tambah keren toh kok apalagi kamu hafal Quran. Kamu kalau hafal Quran, oh masuk polisi nggak usah tes kamu langsung diterima kamu. Nanti jadi tukang ngimami kamu. Nggak pengen pinter ngaji? Enggak. Lah tuh pengennya apa? Pengen pinter apa kamu? Terus sekarang sekolahnya di SD? Iya. Habis ini? MI. Oh, sekolahan di MI. Ya. Lah iya, terus habis MI rencananya melanjutkan kemana? Pondok kayaknya. Hah? Kayaknya pondok. Yang tadi katanya enggak. Mondok ya nanti ya. Biar pinter ngaji nanti kamu jadi polisi santri keren kamu nanti. Yo. Iya. Pernah ikut lomba apa kamu? Lupa. Loh, masa enggak pernah ikut lomba? Enggak. Lah kamu kok ngacung mau apa? Pen sarung. Pengen sarung. Kan yang dikasih sarung sama Abah harus unjuk kebolehan dulu.
Misalnya nyanyi dulu, apa ngaji dulu. Kamu mau apa? Hah? Selawatan. Selawatan apa? Busra. Bisa kamu? Coba kalau enak nanti tak jadikan vokalnya Santri Manjung. Ayo. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyara sholatan tubashiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyaikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina yawina hada ila yaumil Udah. Stop, tepuk tangan. Kamu seneng lihat sholawatan ya? Senang. Kenal nggak sama orang ini? Enggak Loh, nggak kenal. Kalau sama ini kenal? kenal. Siapa ini? Apa Anza? Kenal aku. Kamu nggak kangen sama ayah, nggak kangen sama ibu? Kangen pernah mudik ke Jakarta. Kamu kok mudik gitu? Lah pernah. Maksudnya, oh kalau kamu pernah ke Jakarta, Pernah. berapa kali? 4. Yang ngajak siapa yang ngantar ke Jakarta? Bude. Oh sama Bude, diantar Bude. Ya. Kalau ayahmu pulangnya pas lebaran tok. Ya. Terus sekarang kalau kamu kangen sama ibu, nelpon kamu biasanya. Ya. Ini ibumu sekarang nonton. Coba ngomong apa sama ibumu. Ibumu sekarang lagi nonton ini. Hah? Enggak tahu. Sama ayah minta apa? Enggak tahu. Kok nggak tahu? Biasanya nek ditelepon ayah njaluk apa sampean? Motor. Yo belum, kamu masih kelas 3 kok njaluk motor. Nanti kalau udah gede dibeliin motor. Nggak boleh nak, masih kecil. Malah bahaya. Udah tak kasih sarung aja. Sarungnya cap apa? Mangga. Mangga lah. Terkenal loh. Ayo kata-kata sarung mangga. Ayo. Kulo ono fotone Abah sarungnya. Ayo. Sarung mangga, manggane dipangan, sarunge tinggi nutupi manuk. Wes. Ya ora nggo nutupi manuk tok. Mbuh. Jan bocah iki. Njaluk sangu apa ora? Apa Pak? Sangu apa ora? Sangu. Biasane piro sangune sekolah sedina? 10.000. 10.000. Akeh. Yo tak sangoni 10 hari berarti 100.000. Kurang apa ora? Kurang. Mek ngono tok kok. 150. Kurang. Halah ra oleh akeh-akeh. Nek kurang njaluk kiriman ayahmu. Ah wes. Makasih Pak. Pak. Kamu sing pinter, kamu namanya siapa tadi? Kois. Kais. Sing pinter Is. Mondok tenan ya. Mondok engko ayahmu seneng, ibumu seneng lek sampean mondok. Engko iso dadi polisi sampean. Tambah top engko. Ya. Nggih. Ayo saiki sing iso nyanyi sapa ayo nyanyi. Nyanyi, kamu nggak bisa nyanyi kok. Ganti nyanyi. Kamu bisa nyanyi? Hah? Nah, cakai gak apa-apa. Cakai. Sing cilik ae. Ayo. Ini ra iso tak ganti le. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamu namanya siapa? Ganesha. Siapa? Ganesha. Ganesha. Ucapnya jenenge Ganesha. Ganesha. Bisa nyanyi sampean? Pernah ikut lomba nyanyi? Enggak. Jajal saiki ndang nyanyi apa? Balonku Allah. ada rumah, rupa-rupa warnanya, merah kuning gelap
Iki pancene sing on ki ya aku. Ya ora salah wong pancene ki aku ya nyanyi kok. Nak ya sing liyane to nak aja kuwi kok. Sing liyane. Mboten ngertos sih, Pak. Aku mboten ngertos kok ngacung sampean. Lagu-lagu sing religi misalnya ayah atau ibu atau lagu apa ngono. Balonku. Zaman kelas piro sekolah? 6. Kelas 6. Nggih. Bar iki mondok ora? Nggih. Tenan. Nggih. Jawa Tengah, Jawa Timur mondoke? Jawa Timur. Tenan. Nggih. Cita-citane apa? Tentara. Top iki. Polisi, tentara, wakeh. Pancene Indonesia iki kekurangan polisi karo tentara. Asli kuwi, sampe nek tambah akeh. Lho polisi kekurangan, Pak Kapolsek anggotanya berapa Dan? Lho sak kecamatan nih polisine mek selikur. Padahal wong Karangpandane sing nakal piro ae. Kaya kualan polisi mek selikur. Ya esuk jadi tentara sing pinter ngaji, ya. Nggih. Heeh, ya wis. Aja balonku to. Nek sholawat. Apalan mawon. Apalan. Apalan apa? Ayo, gak apa-apa maca surat Yusuf. Mboten ngertos kula niku. Lah ngertose apa sampean? Adua. Aduh, cah cilik iso nak. Ya wis ganti surat Ali Imran. Mboten saged surat Luqman. Mboten ngertos, Pak. Lah ngertose apa? 1 tambah 1. Jan tenan iki. Ya wis gak apa-apa, apalan. Ad-Duha, ayo. Bismillah. Ya ta'awud dulu kalau mau baca Quran itu ta'awud dulu, Nak. A'udzubillahi. Ojo a'udzubillah. Ayo. A'udzubillahi. Ojo a'u. A'u. Nah, mari hamzah terus ain. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ayo dirana. Kok au to? Au, makane ngaji ben iso. Ngajine Qur'ane tekan juz pira? Pados kanca sing diajak munggah kalih pados kanca sing diajak nyemplung kinten-kinten gampil pundi? Bapak Ibu panjenengan milih munggah napa milih nyemplung? Ngelampahi pagesangan wonten ing alam donya niki umpama tembang Jawi panjenengan milih munggah menek blimbing napa trima nyemplung lerilir. Ibu-ibu umpami panjenengan ditawani rekreasi pilih pundi munggah gunung napa nyemplung pantai. Urip ten donya niki yen cara tembang Jawi nika jenengan katuran milih dondong apa salak, duku cilik-cilik, milih ngandong napa becak. Lah sing nawani mlaku timik-timik ki ya sapa? Wong ki urusane arep nyang pasar. Nggone adoh wektune wis awan gek pasare selak tutup. Lah kok mlaku timik-timik iki lho. Tak baleni. Ora usah ngingeti sing nyuguhi panganan. Iki urusane arep nyang pasar. Nggone adoh wektune wis awan gek pasare selak tutup. Lah kok mlaku timik-timik. Mula ya ora pareng nderek, ora pareng rewel. Lah arep nderek pripun wong mlakune timik-timik, dinteni ora tekan-tekan, ditinggal bengok
bengok. Ora pareng nderek, ora pareng rewel. Mangke ibu kondur ngasta oleh-oleh kacang karo roti adik di paringi. Pripun urip ten donya namung ajeng mados kacang kalih roti? Mboten pengin munggah swarga? Mbah ra digatekke kok. Mpun to ngingeti kula mboten usah ngingeti sing sugo-sugo. Iki yo ming kacang karo roti iki. Pripun urip ten ngalam donya niki namung ajeng mados kacang kalih roti, mboten pengin munggah swarga. Lah yen pengin ten swarga kedah munggah. Munggah niku angel, krengkel-krengkel. Benten kalih nyemplung neraka. Lek nyemplung niku mboten angel, wis meneng wae ora usah ngopo-ngopo, mengko rak ya nyemplung-nyemplung dhewe. Halo? Allahumma sholli ala Muhammad. Kula wangsuli sepisan melih milih munggah swarga napa nyemplung neraka? Yen milih munggah swarga kudu siap kangelan. Falak tahamal aqabah. Kok teh hangat? Latarkabunna tabaqan an tabaq. Munggah swarga niku jalannya terjal dan berliku, harus melalui undakan-undakan kangelan. Beda karo nyemplung, ora usah nganggo kangelan, wong nyemplung niku meneng wae engko nyemplung-nyemplung dhewe kok. Mula yen panjenengan estu-estu pengen munggah swarga, kedah ikhtiar maksimal, berpikir cerdas, bekerja keras, beramal ikhlas. Nyaut, berpikir la haula wala quwata illa billah. Wong kene iki bagus-bagus ayu-ayu tapi kok yodo berpikir cerdas, bekerja keras, beramal ikhlas. Baleni pisan melih. Berpikir cerdas, bekerja keras, beramal ikhlas. Gek wonten syaratipun yen pengen munggah swarga. Napa syarate? Syarate nggih menika takwa. Cobi panjenengan menawi maos Al-Qur'an kapan bahas swarga niku mangke ujung-ujunge uiddat lil muttaqin. Surga itu disediakan bagi orang-orang yang bertakwa. Dados syarate munggah swarga niku kedah dados tiyang ingkang takwa. Mangke menawi wonten dalem Bapak Ibu, adik-adik sedaya jamaah panjenengan saged mempelajari Al-Qur'an surat Az-Zariyat ayat gangsal welas ngantos selikur. Sederek Karang Pandan tak pun sami do hafal to nggih? Surat Az-Zariyat ayat gangsal welas ngantos selikur. Lak sampun hafal to nggih? Cobi dites sepindah melih. Surat napa? Az-Zariyat ayate gangsal welas ngantos pinten? Lah ampun do hafal ngoten. Surat napa? Az-Zariyat ayate gangsal welas ngantos pinten? Lah ampun do hafal. Allah dawuh
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innal muttaqina fi jannatin wa 'uyun akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan minal laili ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun wa fi amwalihim haqqun lis-sa'ili wal mahrum wa fil ardi ayatun lil muqinina wa fi anfusikum afala tubsirun. Lah nyauti kaya wong sambat kakean utang ngono. Wong sampean gek kantun nyauti Allah ngono kok ya do wegah. Ki mangkane jah urip meger-meger ki. Ngomong Allah wae abote ngono, apa meneh sok yen wis nazak ambekane megap-megap. Ngono kae. Afala tubsirun. Ngono yo ngenteni diunek-unekke dhisik. Innal muttaqina fi jannati wa 'uyun. Sesungguhnya orang-orang yang bertakwa dimasukkan surga yang ada sumber mata airnya. Ini gambaran tempat yang sangat indah. Bapak Ibu para jamaah, sak temene wong-wong kang padha takwa kuwi dilebokke swarga sing ana tokipun, ada sumber mata airnya. Tempat yang indah itu biasa disimbolkan dengan sumber mata air. Makanya swarga niku kathah digambarke tajri min tahtihal anhar, mengalir di bawahnya sungai-sungai. Lah swarga niku dicawisake kangge wong sing takwa, lil muttaqin, kangge wong-wong sing padha takwa. Pripun kahanane tiang-tiang wonten ing swarga benjang? Akhidhina ma atahum rabbuhum. Mereka para penduduk surga bebas menikmati dan mengambil fasilitas-fasilitas yang disediakan untuk mereka sebagai hadiah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Dados Bapak Ibu para jamaah, benjang penjenengan ten swarga nek sida. Nah sida apa ora kok? Panjenengan disediani macem-macem kenikmatan sing jangkep, komplit, pepek. Napa sing dikepingini, napa sing dikersake cemepak, cumawis, lengkap, mboten wonten kekurangane. Gek sak kepinginane panjenengan dituruti. Panjenengan benjang ten swarga nek sida bebas menikmati dan mengambil semua fasilitas yang disediakan Allah, boten ngangge tuku, boten ngangge pesen sak dek sak nyet keturutan. Gek boten wonten larangan, bebas sebebas-bebasnya. Niki benten kalih zaman Nabi Adam nalika tesih manggen suwarga kalih Ibu Hawa. Nabi Adam kalih Ibu Hawa ten suwarga dipersilahkan untuk menikmati semua fasilitas yang ada di surga.
fakula minha ragadan haitsu syi'tuma. Tapi tesih wonten larangan. Adam, Hawa, silahkan kau nikmati apa saja yang ada di surga sesukamu, sakarepmu. Neng tesih wonten larangan. Wala taqraba hadhihi syajarah. Jangan kalian dekati pohon ini. Akhirnya pohon itu dikenal dengan nama Syajaratul Khuldi. Nabi Adam kali Ibu Hawa dipersilahkan merasakan, mengambil semua fasilitas yang ada di surga, tapi masih ada larangan. Dilarang mendekati pohon khuldi. Neng akhire Nabi Adam kegudo kalian iblis lantaran garwanipun nggih menika Ibu Hawa. Iblis menggoda Nabi Adam tidak mengenekkan. Apa tidak mengenekkan? Tidak mengentalkan, tidak mempan. Akhirnya iblis nggoda Ibu Hawa, kenging. Lajeng Ibu Hawa ngerayu dateng Nabi Adam, Mas, mau Dek? Aku pengen apa? Pengen kuwi. Gek sing dikepingini buah dari pohon larangan tadi. Ngendikane Nabi Adam, ojo Dek, kuwi ra pareng karo Gusti Allah. Aku pengen kok. Ya liyane Dek, liyane. Kepingin apa tak pundhutke, kepingin apa tak turuti. Sing penting aja kuwi. Kuwi larangane Gusti Allah. Ra entuk. Allah mung jarene Mas Iblis ora apa-apa kok. Mas Iblis lo ngomong rapopo, ngandel to nyang Mas Iblis. Wong Mas Iblis ki wis penduduk lawas. Mas Iblis wis pengalaman lingkungan kene kok. Wis pengalaman ora kaya wong sing dada-dada karo drone kuwi jan ora pengalaman. Kuwi katrok tenan kuwi. Halo? Taman kuwi nggatekke drone apa nggatekke aku? Nabi Adam sing mboten purun, aja Dek, aja, ki larangane Gusti Allah. Sampeyan nyuwun liyane tak pundhutke. Sing penting aja iki. Aku ora pengen apa-apa kok. Aku pengen iki. Lah wong wedok ki nek njaluk terus ora dituruti biasane rak terus ngancam. Sampeyan sayang karo aku apa ora? Nek ora sayang ya garwane gek ndang ngomong. Ya wong lanang nek wis kenek ngono kuwi biasane terus lemes. Ya sembuh Dek, embuh. Dipundhutke. Mulai saat itu wong lanang iki kalah karo wong wedok. Ngantos sakniki. Mbok Kapolsek gagahe kaya ngono kuwi ning omah digetak bojone iso goblok ndadak. Dokter digetak bojone iso mlungker. Polisi lho digetak bojo iso ngregesi. Kiai diseneni bojo yo ngregeli. Mbah wong wedoke mengandung apa? Ringkese cerita ya langsung didukani karo Gusti Allah. Wa nadahuma rabbuhuma alam anhakuma antilkumas syajarah. Adam, Hawa, bukankah aku sudah melarang kalian untuk mendekati pohon itu, malah dimakan. Kemudian keduanya diusir, dikeluarkan dari surga gara-gara melanggar aturane Gusti Allah. Ini pelajaran pertama Bapak Ibu. Surga tidak bisa ditempati oleh orang yang melanggar aturane Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Kalau ingin masuk surga,
Jangan melanggar aturan-aturan Allah. Jadi surga itu enggak bisa ditempati oleh orang yang melanggar aturan Allah. Nabi Adam, Ibu Hawa sing pun manggen ten swarga mawon gara-gara melanggar aturan didalke kok apa meneh wong Karang Pandan sing dereng nate ngertos pojokane swarga. Halo? Nah, pun sakniki pelajaran kedua. Setelah dikeluarkan dari surga, njur Nabi Adam nyalahke sinten? Napa nyalahke iblis? Mboten. Napa nyalahke garwane? Ya Allah ora nyauti. Mboten. Nabi Adam mboten nyalahke iblis, Nabi Adam nggih mboten nyalahke garwane. Ning Nabi Adam nyalahke awake. Ayo iki diambil pelajaran. Kula sampean ki lek enten napa-napa dosok nyalah-nyalahke wong. Lek wong Karang Pandan rak mboten to. Lek ngalami kejadian sing ora kepenak, ngalami hal-hal yang tidak sesuai harapan, senengane nyalah-nyalahke wong. Sedulure disalahke. Kadang wong tuane disalah-salahke, tanggane disalah-salahke, Pak Lurah disalah-salahke. Wonten mboten sing senengane nyalah-nyalahke Pak Lurah? Wonten ki wonge rada lemu. Apa terus nek sampean sing dadi lurahe desane mesti tambah apik? Sampeyan nek nyalah-nyalahke Pak Lurah berarti sampean rak rumangsa luwih apik timbang Pak Lurah. Hoi, ora meng trimo Pak Lurah wong presiden wae disalah-salahke kok. Lho sampean kok nyalahke presiden iki berarti sampean nak rumangsa luwih apik timbang presiden. Terus nek presidene digenti sampean, negarane dadi makmur, negarane dadi apik ngono apa? Hoi. Bakulan ning pasar kok ora payu, niku sing disalah-salahke ya wong-wong liwat selintas-selinti tok ora tuku. Wong pancen bakulanmu ora menarik. Hoi, Bu, duwe bojo rada ndablek, ngono ku sing disalah-salahke ya bojone. Anak nakal, sing disalah-salahke ya anake. Ceramah ora digatekke jamaah, ngono ku sing disalah-salahke ya jamaah. Padahal ceramahmu ora menarik, ceramahmu ora mengena kok nyalah-nyalahke jamaahe. Hoi. Guru mulang murite ge ora digatekke murite ke nyalah-nyalahke murite. Wong pancen gurune ora iso mulang kok. Gurune ora iso ngendhaleke murite kok malah nyalah-nyalahke murite. Pangapunten niki kathah wong tuwa gek senengane nyalah-nyalahke anak. Bocah ora kena dituturi wong tuwa, bocah ora gelem manut wong tuwa. Ki omongan salah. Sing bener omongane ngene, wong tuwa ora kena dicontoh anak, wong tuwa ora iso ndidik anak. Ya kuwi wonge keplok-keplok kuwi. Ya kadang ngono ibu-ibu nganti kebacut leh ngomongi anake kliwat-kliwat. Kowe iki mbok sing manut karo ibu. Bocah kakean pola ibu mbiyen ora kaya kowe, jarene anak. Lembah mbiyen ya ora kaya ibu kok. Oh, mbantah ae rugi aku le duwe anak kowe, rugi aku jare anak. Lah aku badhe apa duwe ibu kowe? Bu, ampun nyalahke sinten-sinten lek ngalami kejadian yang tidak mengenakkan. Monggo muhasabah introspeksi, mulat salira, ngrayangi jitoke dhewe. Ayo nyalahke awake dhewe untuk terus melakukan perbaikan diri. Nyontoh Nabi Adam. Mboten nyalahke iblis, mboten nyalahke Ibu Hawa. Ning nyalahke awake dhewe. Rabbana ya Rabbana. Sareng
Rabbana zalamna wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna. Nah, ya Allah Gusti, kula ingkang nganingoyo awak kula piyambak Gusti. Niki sing salah kula kok langkung manut makhluk timbang panjenengan. Kula kok langkung manut iblis timbang panjenengan. Menawi panjenengan boten paring pangapura dhateng kula, menawi panjenengan boten paring kawelasan dhateng kula, tamtu kula dados tiyang ingkang kapitunan, rugi cilaka. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun kula wangsuli, dos yen pengen minggah swarga, yen pengen mlebet swarga wonten syaratipun. Wong pengen klebu PNS mawon wonten syarate napa mboten? Sing banter to le jawab, pengen munggah. Nggih, baleni. Mau ditakoni ora jawab, kene ngomong malah dijawab. Pengen klebu dadi PNS wonten syarate mboten? Pengen dadi anggota dewan wonten syarate mboten? Pengen munggah dadi camat wonten syarate mboten? Pengen klebu dadi anggota TNI Polri wonten syarate napa mboten? Wonten. Pengen dadi angkatan kok mbok TNI mbok Polri niku wonten syarate. Nggih minimal kedah sehat jasmani dan rohani. Oh, gendeng daftar angkatan. Pengen keterima dadi angkatan laut, ya kudu sehat jasmani rohani, tur kudu iso nglangi. Ana ibu-ibu protes gara-gara anake ora ketompo dadi angkatan laut. Gile nesu-nesu kae. Lah ya aturan ki ora jelas. Anakku ki yo gagah gede dhuwur sehat ning ora ditampa dadi angkatan laut, alasane mergo ora iso nglangi. Padahal sak ngertiku sing ketampa dadi angkatan udara kae ora iso mabur kae. Lagi anakku meng ora iso nglangi, ora ditampa dadi angkatan laut. Ana meneh sing anake ora ketampa dadi angkatan darat, gara-garane apa? Untune gripes. Iki aturan ora jelas. Untune anakku gripes ora ketompo padahal anakku yo gagah gede dhuwur. Sak ngertiku perang kae kok yo bedil-bedilan ora cokot-cokotan ngono. Halo. Nah, saniki takwa itu syarat kanggo munggah suwar. Takwa niku syarat nggo mlebu suwar. Nah, Bapak Ibu, adik-adik, seluruh jamaah, takwa itu adalah perilaku kehidupan.